metu kabeh lho. Oke. Iki saleh payu Mas ya. Saleh wis payu. Saleh wis payu. Nah, sing payu ndi Mas? Iki. Lanang wedok iki. Iki betina. Oh, betina umure piro Mas? 3 minggu. 3 di japri apa dibuka rego? Buka. Piro regane? 5 saged dipun lepas ape. Oh, 5 juta. Jukuke wis lepas HP. Berarti nek kene dititipne oleh. Boten. Oh, 5 juta jukuke lepas HP. Nah, sip. Dijupuk wae cepet ya. Hah? Dijupuk wae cepet ya beneran. Gila ya. Berarti eneng loro sing dijual loro ya, iya Mas. Oke, bro, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore. Berjumpa lagi bersama channel Marvis Official di kesempatan sore hari ini di Kabupaten Ponorogo, boleh ya. Di Sampung, ini tempatnya di Sampung. Di tempatnya seorang peternak muda, iki lho bolo. Dan pada hari ini kebetulan Atmaja Farm pemasangan satu paket kandang kambing modern bolo ya. Panjangnya hampir 5 meter untuk kandang calon maskot bolo ya. Dan seperti biasa kita temui langsung sing duwe kandang iki lho bolo iki. Langsung ditemoni Mas Dadang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dipun kabare Mas? Saya. Wah, gua ada lebih baik lho iki lho. Iki Mas Dadang hari ini mendatangkan satu paket kandang modern dari Ponorogo. Mas, sebelum kita menginjak ke durasi yang lebih panjang lho HP perkenalan diri, alamatnya mana, terus wedhuse piro, video opening kok didol eneng ora? Wedhuse kurang 17 ekor. Sak templene. Komplit. Cacah nawa. Di kandang sampean iki ada yang PE, ada yang semi, bahkan ada yang bligon di sana tadi Mas nggih. Terus kita perkenalan dulu Mas sebelum kita Ini Dadang Prasetya. Mas Dadang Prasetya untuk alamatnya Mas. Dusun Janti RT 1, 2 Desa Nglurup, Kecamatan Sampung, Ponorogo. Masih di Jawa Timur, Indonesia. Cedek monumen Riok sing viral ke Mas yo. Ya luar biasa. Nah kok nek kandang pirang meter gimana Mas Dadang? Niki kandang sak cakuke Heeh. 7 meter. 7 meter komplit kayak calon nggih lungguh ngopi kae. Nggih. Lah, berarti 7 meter kandangnya sing dipasang saiki kurang luwih 4 meter luwih ngono Mas Dadang ya. Nah, terus Mas Dadang iki sampean beternak ini udah berapa tahun? Apa yo sih masih pemula ngono? Mulai kenal PE Heeh. dari 2002. 2002. Bulan 2. Mas Dadang aku mau ki krungu Mas ya. Krungu lho Mas ya. Sampean dulu juga pernah mendatangkan kambing sing rodok larang. Ayo Mas yo, tahu tuh kudu larang. Oleh dikunter lah Mas. Dicel perangko. Boten. Lah iki. Sik tak dilek iki lho. Iki lho lur iki lho lur. Iki tak sepile kok ini sik. Lho bolo ya. Bolo. Kene Mas sampean Mas, jane Mas. Lah gelem tangi jenenge sapa kae Mas? Jenenge Dewi Sinta. Dewi Sinta. Ah, kae. Iki tukone sampean kok disebutne ora di tukon pira Mas Dadang iki? Mboten sah, tapi iki pernah juara Mas ya. Nah, juara pira Mas? Juara 3 dan kelas Kelas B. betina di Jombang juara 1, di Ponorogo juara 3. juara 3 iki. Galak juara 3. Heeh, saiki di ndek ora nggih kontes. Jarang ini. Lagi breeding. Didol ora iku? Boten. Betul. Sangat lur ya. Saya pernah juara berapa Mas? 1 dan 3 di kelas B Mas. Nah, kelas B semua. Yang pertama E. Oh, pertama kayak juara 1 boleh ya kayak klub bola kayak. Sing iki Mas. Iki sampe rada-rada ben ketok sing duwe lah iki. Iki dicul ora iki? Boten. Oh, calon nggih maskot dhewe. Jenenge sapa iki Mas jenenge Mas? Salam. Jenenge sapa jenenge iki? Niki kula jenenge Macan. Macan. Oh, jenenge sangar iki. Ah, Macan Ponorogo iki bolo jenenge iki bolo. Lho, weh luar biasa jenenge. Serem iki. Kambing ya serem ekstrim Mas ya. Umure pira iki Mas? Umure 2 tahun lebih. 2 tahun lebih nggih buka jasa kawin apa ora iki? Nggih. Piro tarife? 300 garansi sak dadine. Lah iki tak diloke. Halo. Mas apa ke jenenge Mas? Macan. Macan Ponorogo nggih jasa pajak 300.000 garansi lho bolo ya iki. Ah iki lho lur. Mas Dadang iki tinggi raja pajak tarifnya 300.000 sak dadine Mas yo. Sak dadine. Ya sak dadine lho bolo ya bolo.
duwe jalur ora Mas samping iki Mas. Foto selo. Foto selo jagat. Nggih. Ambil dari mana ini Mas? Dari Son Biran. Oh, lha sing kamu sing wedok mau sing apa sing cinta mau juga ndi sih Mas? Sanggeng kaki petung. Oh, dari kaki petung Blitar. Lah iki polo ya. Kae sing pernah juara 1 dan 3 di kelas D. Oh, terus geser ini Mas. Ki mau jarene dagangan Mas. Dagangan didol ndi lho Mas Dadang? Temple-temple niku kalah jantan 9 Anakane iki Mas Dadang ya. Sing dijual. Oh, anak iki. Untuk pedang iki. Oh, anak iki bolo ya, sing dijual anak iki. Iki bolo ya. Terus jantane sing sampe jual kok Mas? Endi Mas? Bapakane Mas? Jual barang enten jantane betina. Oh, dereng enten nggih. Anak iki Mas. Berlaku kok. Anak iki. Anak ini. Oh, iki lho sing didol iki. Anake iki bolo. Nah, tas iki lho Mas ya. Nggih, kita Ya Mas, kan Mas. Sing kita. Nah, kalau Pak Mas bolo ya. Ada yang kita jual hari ini kampung kita. Ini moto kabeh lho. Oke. Iki saleh wis payu Mas ya. Saleh wis payu. Saleh wis payu. ampun. Nah, sing rong payu ndi Mas? Sing rong payu. Iki, lur. Sing Mas. Nah, iki. Oh, sing rong payu iki. Lanang wedok iki. Niki betina. Oh, betina umure piro Mas? 3 minggu. 3 minggu. Sik jale iki. Pendile loro. Aman ya pendile loro ya. Nah. Iku dijapri apa dibuka rego? Buka. Piro regane? 5 saged dipeluk lepas ape. Oh, 5 juta. Njukuke was lepas HP. Berarti nek kene dititipne oleh. Mboten. Oh, lah iki lho lur. Wah, iki termasuk yang murah lho, 5 juta sak titipi. Ki umure piro iki, Mas? Umure 3 minggu. Dituku 5 juta dititipne kene lepasane disukuk lho. Wah, lagi iki lho lur. Nah iki termasuk ya ekonomisane bolo ya. Ndine, Mas? Ndine. Umure padha, Mas, umure. Oh, regane padha. 5 juta. 5 juta juga lepas HP. Nah, sip. Dicupol wae cepet. Hah? Dicupol wae cepet beneran. Gila ya. Berarti ana sing eneng loro sing dijual lur ya, iya Mas. Sing payu piro Mas? Berarti 3. Iki kali niku kali iki. Siap. Siap, Wes Mas dilebokne Mas. Dilebokne bolo ya. Sing dijual sementara ada 2 ekor betina semua bolo ya. Nah, betina semua. Bone kabeh. Sing lanang wis payu Mas Dadang ya? Sing lanang wis payu ya ki ya. Dereng disate sing niki. Oh, arep dimu dhewe. Dike jantan dhewe. Oke, siap. Bone. Terus enten malih Mas. Ayo Mas dicek. Oke. Siap. Sing Mas, oh lho budek to Mas. Nggih, budeng. Soale anu Mas Dadang iki dina iki budeng ya rada naik daun. Iki budeng. Betina to? Jantan. Oh jantan, jadi Mas sampe cekelan nih Mas, apa rasa ditokne dicekel njoboe. Delok pasunge, telingane sampai telingane. Heeh. Wis standar lah Mas iki breeding Mas ya. Jantan iki lur ya. Umure berapa Mas Dadang? Umure 6 bulanan. Umure 6 bulan, jantan. Iki karo duwe jalur ora? Buka ngerti Mas ya. Jantan jerabang. Oh jantan iki jerabang, terus ngetokne iki budeng ngono Mas ya. Umure 5 bulan? 6 bulan. Umure 6 bulan. Terus cara kira-kirane TB-ne piro Mas ya? Kira-kira enek 70 Mas. 70-an Mas ya. 70-an up lah intine Mas ya. Wis iki dibuka rego piro Mas Dadang? 4 juta. 4 juta. Nego apa net? Nego Nego segede. Priongkir warung. tergantung wilayah. Oh, menyesuaikan lokasi. Oke, bolo ya iki kita buka harga 4 juta. Nego tipis. Negone tipis. Lokasi di Sampung, Ponorogo, Jawa Timur bersama Mas Dadang lah. Iki bolo tak sepil kabeh. Dari ini yang kita keluarkan ada 3 Mas ya. 3 ekor jantan iki karo betina temple. Terus dengan mendatangkan kandang Mas. Kandang. Produk kok ngendi Mas Dadang?
Dalam Produknya sama ngendi kandang kaki iki? saking Atmaja. Sok Atmaja Ponorogo. Ngebel. Kok sampeyan iso pesen iki oleh motivasi sama ngendi Mas Dadang? Iso tuku kandang iki. Nonton motivasi nih. Apa? Pengen ngerti kok luwih api. Tapi iki khusus kandang maskot Mas Dadang ya? Iya. Kandang mas. Khusus yang kelas kontes. Kelas kontes. Oh, di spek kontes rencana di spek kontes. Oke, matur suwun sangat Mas Dadang nggih. Matur suwun sangat. Apa jenenge iki materi ini tak publikasikan di YouTube Marvis Official dan mudah-mudahan jenengan kedepannya semakin semangat. Tenake pokoke disemangati ben sukses sono Mas nggih. Oke, matur suwun Mas Dadang nggih. Oke, kalau nggih. Hari ini kita bawakan ada tiga ekor Mas Dadang ya. Ada 3 ekor kambing yang kita jual. Jantan dan betina 2. Oh ya. Di sembelih lho bolo sing dijual bolo. Sembelih. Terus jantan iki bapakane iki bolo ya. Ini juga untuk Raja Pacek bolo ya, untuk persiapan calon pacekan bolo ya. Calon pacekan tarifnya 300.000. Tarifnya 300.000 sudah bergaransi sampai haji bolo ya. Nah, ini bolo. Nah, ini pacekannya Mas Dadang untuk Raja Pacek. Terus di sini juga ada kambing yang pernah juara. Diambilnya dari Abang Rafiq dari Kaki Petung. Ini bolo ya. Terus hari ini Mas Dadang mendatangkan satu paket kandang modern bolo ya. Nanti kita konten untuk tema pemasangan kandang di tempat Mas Dadang di Ponorogo, Sampung, Jawa Timur, Indonesia bolo ya. Oke. Masih proses pemasangan belum selesai bolo ya. Tak sepilnya konsep pakannya kambing Mas Dadang. Panggah full ijon ya Mas Dadang. Pakannya panggah full ijon ya. Ya iki lho Lur. Tak sepilnya sisan di konsep pakannya Mas Dadang ya. Ini apa dewe-dewe nih Mas? Campur. Hah? Campur. Mary kan. Mary masalahnya campur. Mary. Tapi itu campuran barang. Dan kupingnya waras nih. Oke Mas. Dan sebagian kambing di sini sudah terjual ya. Sebagian kambing di sini sudah terjual. Oke, boleh oke. Video pada kesempatan hari ini di tempat-tempat Dadang kita akhiri dulu nih. Mungkin ada kekurangan dan kesalahan dari Marvis Official. Mohon maaf yang sebesar-besarnya. Kita akhiri, selamat sore, salam ngarit, salam sama sukses. Akhir kata wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.